Batesi. Ngapa iki berarti sing jawab duduk Pak Seno. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Kaya arep ngopo. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Seno. Ngapa? Ndasmu ra ketok. Ketok wae. Malah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Heh. Kowe arep melu budhek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Duite jarene akeh aku. Tapi sing 50% iki mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe ngerti 50%. Makelar ngerti ora? Makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya. Ayo Tin, ganti. Nggih. Anu siji deman. Nggih. Ngomong iki yo. Nggih. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe. Sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya sa. Ketoke ayu gelek bodhek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange ora Nisa klub. Bodhek. Sritenan nang Bingkem Melisa iki nek dinai sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Ya. Ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes panio kowe. Kowe sinden lengene ditato kala jengking. Lagi sak gentakan kaki wae geber gemuruh medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Iya. Ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ana gempa ketok ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni Kabruk kaya pitik. Ha kuwi nek mbak niki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae. Iya. Mesti jegrak kulune. Jegrak ulune. Ya ora ming pitik sing jegrak ulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Abang ngono apa, Bang? Apa sing jegrak? Rasa diajari. Menungso. Tatin iki senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegrak iki ora ana. Ya tak takon lho, nek jenenge nek liwat gondalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrakno lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadut. Wulune ngadek. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Piye kuwi ne berarti ne? Malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. Jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Yo, kudu ya omong ora jelas kok. Kok nek diblasoke, bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter padake. Oh, pinter meh ngurung ketok. Durung ketok. Piye maksudene? Kowe iki ya pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Kaswan iki ya pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Kaswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek ki babi ya. Iya.
Udu genjeki bagus. Iki dadi bagus Oh, banget. iki bagus iki. Genjek. Ki anggere engko ngelok aku gendhik tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ah, Ngono lho. Kudu bangga. kok. aja percaya karo cangkeme Tatin. Gendhik ki anak babi. Anak babi. Gendhik. Care bagus. Ayo. Arep nembang apa, Tin? Yo. Apa sah? Nah, iki pamundutan Banyuwangen ya ono. wae. Ya. Apa Pokoknya pamundutan. Oh iya, pamundutan. Sesideman, iso ora? Sesideman, Bawa. Bang. Nggih. Iso Cita ora rasa. iki tak takoni sesideman iso ora? Kula Heeh. iso. Ah, iso ya ditembangke. Eh? Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, he? Heh? Lek saya ora jelas kae dalange. Ora jelas apa wong aku lek omong jelas kok kowe iki sik ora jelas ora. Lah piye jejel? Sesideman tetembangke. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Nek ora apal ngangge. Eh? Nah. Nah, Apa kowe do? ora apa takono aku. Piye jejel omong apa kuwi? Nek baleni parah krungu iki cah gleleng banget. Jejel Ran. kuwi lho, jejel kowe. Budek. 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 Lho aku budek terus jejel kowe nek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Ah, gula. Aduh. Sesideman iso ora aku? Sakit. Oh, bawane ya iso. Sakit. Oh, lancar. Lancar. Ayo mengono. lancar, Ayo mengono kuwi lek ngomong mau. Nah, Ah, ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Eh? Kiwa apa tengen? tangane mung kiwara tengen, ra ono sing tengah, Ayo Pak. mbok menawa ana. Tak kaya Bathara Guru. Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Wes ngene lho. Heh, Kowe arep melu budek piye? ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi. Duite jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% iki mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe Iki ngerti nek kae 50%. iki makelar ngerti ora? Makelar, Oh. makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Mula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya, iya. Ayo. Ya diwiwiti. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Apa iki koyo? Nggih. Ah. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe Sing hahe. lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Oh, ketoke Ning, ayu ning. gleleng bodek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange ora Lisa klop. Ra Bodek. apa-apa. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek. Wow. Bodrek. Kudu bodek. Aku budek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Botrek kok bodek. Bodek. Yo, Yo, nanti. sesideman. Wiwitane. Suarane yo apik. Krungu Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Ayo. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Oh, iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi lho, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik, Oh, nek apik nek P. jeruk ya jer ngono. Jorok. Wong keri-kerine. Apik. Apik. P. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kok malah
sami emot dateng margi ingkang res. Kok malah ndong apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Nek jeruk ya jeruk. Kok jer? Kan ning mburine. Lah iya ning aku rawani kuwi. Soalene artine beda. Teko dalan. Soale kenapa? Boh, aku ora melu-melu aku. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak cek terus. Ben aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Seno, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gek nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Ayo sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan, ngono lho. Paronan berarti duitmu engko diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya esuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Mas, ora masuk iki. Wis aku kan. Kok duitmu engko aku lho. Ngapa? Geser. Bendera teruskan yung kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Ngapunten. Lucu lho aku ora. Ngapunten. Tak untali orang-orang kaget. Kok mati. Pemondok kaget. Dene orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tak nggo mancing ora? Selendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah Rasido mau guyu Selendang. Berarti lanjute, barisnya lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Selendang kuning Kang saking wukir. Suara kurang pramono ning wasis ngungrom. Sa. Apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane Kenapa? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya? Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. Iya, aku kan ora ngerti lah, ngerti-ngerti me dijak munggah. Lah iki supire ndi, Pak? Ra nang medun wae cerak Pak sopir aku ngono. Sebelane sopire nang isor. Yo ning isor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Yo sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Nol. Ning mall, heeh. Ya tahu ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesake Lah dalang kae iki yo. dalange ora tahu kok ning mall ae. Dalange yo ora tau ning mall. Ra, tekan. Walah gayane sok parlente bulane ora tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan tek lawe ewu jajake wong 45. Ya.
Wis do seneng kabeh wisan. Nang mall entek atusan iku njajake wong loro. Kuwi atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane yang ngetokke dit 100.000 nggo do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Heeh. Mula tambah sugih ya. Ya sakarepku. Neng angkringan. Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah, tukone pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah, gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Ya. Anggung marang Bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alih. Pak, sesuk boncengke Mbak Tatin nganggo taksi London. Ben ngetril ngene iki lho. Ya ora. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Iya. Iso munggah ngene. Maneman pitku. Pit luar negeri mengko boncengke Tatin. Lah karepe Tatin iki seprene iki nek ngepite wis gila kok. Kaisa. Oh iya kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kaisa ya. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo Kowe nek ngepit ilang terus nasase. Terus yo. Delok to pakune ndelok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki pakusok Iya. Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu kok. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong sarep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya ngono ya. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobes kuwi cerewete tekan ndi iki. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobes dengkul memplocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyata kok ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Iki lho, iki kubis po iwak, miprate didelokke aku. Alah iwak ping dikeki kok. Kayak sapa? Sing iwak kan wedhus sing dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Aku muni dikeki. Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok men. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Iya. Ya. Aku dandani kothak kok. Mbok aja ganggu. Iki lho bakune modot ki tak. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak bleseke. Iya.
pok. Yuk. Ngapa wi pok pok pok? Suara kendang. Ngapa ya kowe? Masa suara kendang anu? Nek kendang ya tak tundang iki. nek hawa adem kendangane iki mlempem ta omong. Ya ora men kendang dang sing mlempem. Ah, kowe senengane ngono iki ta kowe. Kowe senengane ngono kuwi kok. Lah apa kerupuk ya mlempem lho. Nek hawane adem. Yo. Terus ke. Sing kendang ndase atos. Wi, aku iki karo pengiring kowe nyendas-daske kok. Ya ben wi wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kang senan apa? Arep manteni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Aja dipateni dilangi tupe nggo dolanan. Iki dagelane Mbah Bardi. Iya. Tak andani, Tim. Wis kowe rasah nesu. Kowe rasa nesu, jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan. Piye? Nono-ning. Nono-ning ning nono-ning nang. Berarti sing atos ora mung ndase sing kendang. Heeh. Dalange barang. Iki mau wis penak alon-alon kok jenengan tok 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 ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku sok e. Sritenan Leren. Leren. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Kuwi rasah omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teka-teka. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra. Tak tuntak budang. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku muni kowe udu sing nembang kowe udu. Aku nek aku ora perintah takon teng gedombyeng. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ame ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Wedoke urung ana, ning kowe kok dandan cara manten iki? Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nggih iki Lurah Semar Badranaya panglen driya mangu
Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den nolo garing iya Wilujeng Ndara iya Petruk Wilujeng Gur enten apa sampean kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki hus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne omong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to. Aku mung batur, mung Panakawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe, aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong. Ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan. Ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk rang aku pamit jare Panakawan ae kok Bagong kok malah mlayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersane Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki ora iso matur ngersane Ndara Janaka iki aku kudu nyatake nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa tak tempuhke pendhawane seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu kelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak reng aku ya ora tumindak sing elek
Ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong. Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdat nyaur karo keluputanmu kowe Panakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulusa hanyakala ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak sawangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan wonten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggonmu ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ing negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para sata Kurawa ingkang bakal miprini marang kekuwataning para Pandhawa. Dawa Arjuna, nadyan Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Koko Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa us ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna Sang Hyang. Wonten menapa Bagong ulun ngerti kelawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mekaten inggih. Terus kemarengipun pukulun ulun bakal sak biyantu kelawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan.
Katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca ing strayali binatang panusmaning jajanan sertaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, ya keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama, nyucekke jeneng kula, paling boten dilondre. Supaya resik jeneng kula, elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaketana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh apa ulun? Dadi pendhita kok do lali cak anu tabang. None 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 none. Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Ha iya. Iya. Sakarep kita kono kawan Bagong. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama. Kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gluduk, ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani gonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, Nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora.
Kowe iki aja sembrono kok njrono lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula aturi nanteng lan ingkang rayi pun Dewi Bango mati. Yai Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu-patu, Mas. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Nyai Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa Madukara ki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Nyai Arjuna kuwi katresnane mung marang Nyai Ratu Banowati. Dene Nyai Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglokro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandangane kaya ngene iki. Ngene iki yayaan pendhitane. Tok cio apa sabda ciha kok iki. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalendra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku, ngerti wae kowe kula kelina ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kentongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kentongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham e. Ratu ra modern, Gus. Ora kok suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasar dadaku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa mungsuhe? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong. Sentir wae mati mungsuh. Naming Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggira drajange dewan. Koko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kok sik to wong iki ora ngerti kok. Pendhita Kirang Sakon.
Wong Janaka omongane sakon. Brotaya kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pinjul. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urusi karo pecah barang. Sapa iki pendhita kok rupane kaya ngene? Kowe lah keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparangan. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan Liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati nang semplo siraman. Sang Begawan Liceng Sumewah Lurah Bagong. Nalika semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar dan wujud Lurah Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina. Babar garwane iki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Kowe ngapa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan niku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Lha niku nganti lara-lara. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus glangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara-lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insaf. Kula omah bali teng yam. Aku jare ngapura ya. Nang tasih